Arab Ugyotot ono Allah kan benci maka saling ono jutek kurek ono titi panci no panci ya pama saling gusti ing jagat lamun koke kondo sedang kuning rapi no ono katono ono pengganti sajan topius kanggo payu ning swara kanthi santaya sedapen ora kowe kanggo tandha-tandha kuwasane Gusti ing jagat kuwenang kula ning kang kirut sedanti yo kaingkat carita kal toro sing bapa gendera lengkap sedha kepang kruputing jenggo nutupi batakan dawa sapa apa madhep sapucak puji dono ngandhep kuku sing dupa mirangka sarana mung pawasaning Gusti kang mangga kal toro aku melut tak mau-mau kalian mula mengambar-ambarkan tisu dengan pariksa kaya kaya tak ketik para dewa dewi hapsa hapsari wibodor wibodari kakono ikan yakan salib roh para Jawa Tengku kang oneng kang yen kang sering do pawoko sapa sepurun ing arep sapa do tumurun ing arep sapa do kinaryo hawara peki subring ora ora yo ora karame sing bapa kene wong atur sesat Kadi nyuwun pangwasane yang wiji mugi keluarga kita rogo sirta manggeni roma riya wonten ing kelanggan Nindi Gedhi Kecamatan Kerawu Bojone Koro tansah tinebih to ring Bodorejo tinebih to ring Polak Salah sinanget to ring Karangayu kanthi alaman desa keruputing juga sangkan tersang bapak kang ana sanggar pamit Thank you.
Tejo, Tejo Serat Sonanya. Orang kaya Tejo dari segoko gini roh nampak gelaran aku. Kalau sekolahnya kembu sara pindah pusara ning pujo bojo nampak dan karena kompo tetep-tetep. Wah! Samono sing bapak gendira tansah meminta nunggaling Gusti ing monggo kawasa kanthi sarana anyep pengujuting cemeti ya pejet ya sawat kuwat osmono apa tekati asane pejet kepasat tamlani gulung-gulung segara asat makono kateteni cemeti kang ato gendira wah maroko maroko maroko. Kanthi sarana wujuding cemeti ya pejet ya taman timan kanthi nyuwun pawasan Gusti ing antara jagat mugi temanten saripin adikin timan bagus Rudianto sekarang kan garwa menanti Punimas Ayu Biang Ayu tansah manggi ayo ayo tetap donya kemekan ing dalan wah araho roko tri opo kadhe ugi tetep gesek bapak tansah pamrinta nggrani danyang iki danyang kawarangsa ana ing ladang limbe gedhe kecamatan Rau Bojonegoro mugi keluarga Kinaraga Sritama anggeni makarya tansah mandhi kawujudan tanpa salining rupeda kono-kono wah